Sa, ayo tuh Sa. Bareng Mas Reza lo iki. Ayo Sa. Aja ndek kono sendepel ta Mas, kaya wong ngademen. Ini lho Mas. Kulo dredeg nek ngadeg. Derdeg, nek ngadeg derdeg. Janji so sedina ping pitu yen kuwi keputusanmu aku ora bakal gandoli lumbamu tinggal ke aku wis lilo yen sliramu lunga senajan dodo ngempet ing lorong aku ragu sapa ing sliramu sing tak jaluk jujur atimu muga sliramu lan kita senadyan nado ning kono ilmu tansah gumanten ana ing mripat lan dodo budalo tak tunggu balimu Teman siang lo iki. Maafkanlah wahai sayangku terkadang melepas kamu. Aku tak membenci dirimu melepaskan cintamu. Kau tahu diriku, ku tahu dirimu. Kita sudah tak sendiri lagi. Ku harap dirimu mengerti diriku. Tak mungkin kita terus begini. Anggap saja semua itu sebagai mimpi tidak lupakanlah masa lalu dari semua kenanganmu yang lalu. Biarlah berlalu. Apa wis teko sliramu bisa kerasa tresnaku apa panggodane tresno aku kudu sabar nerima Serahkan saja pada yang akan kusana. Bisa teng Mas. Wis dilaporne bojone ketoke. Oh gak. Apa? Ambek sapa rene Mas mau? Nek bojone kan Sing di pilihan dhewe sih. pilihan dhewe jan. Teman musik lagi. Aman apa, Bu? Hey. Yo, Agio matur thank you. Ayo Mas tengah kok mari ngene ya. Au, Mari ki sapa Mas? Tak celuke. Tak paranane mari ki. ben uji nyali. Heeh. Mas Cewul kira. Sing iko. Kira kok ya. Bisa iki? Ya, Oke. Sama seret.
gobios nek ngadeg. Oh gobios nih mau. Nek ngadeg gobios. Oh nek ngadeg gobios, wis nang duduk Mas Mas. Bas, Ben gak ngadeg. Mas Bas, di belakang panjenengan kira-kira siapa lagi yang suka nyanyi? Mas? Yang mana yang mana? Mas? Saul, Saul, Mas Saul, yang mana? Ayo Mas Saul. Sak rondengan. Sak rondengan. Lek dipikir tinju biasa